Rip Nato aku arep curhat, yo aku arep curhat. Aku kan wis bangun omah to. Terus mari ngono aku sok ape omah duwe bojo. Wis sok omah ngene Makrim kene apa melu aku? Makrim. Melu Makrim. Lah nyapa kok melu Makrim? Duwe kaya. Ora. Ngono ki sok aku lek rabi duwe bojo. Ngono ki wis sok melu aku apa ora melu aku nek omah kono apa arep melu Makrim ning kene? Ning kene. Lah sengko lek ning kene turu karo Makrim to? Nang kamar. Ning kamar. Kamar tengah. Kamar tengah. Heeh. Ya engko lek aku lek cara lek pengen ning kene, pengen turu ning kene ya turu kono. Ya. Tapi kan lek saiki enggak oleh to Rip. Mas Minan lanang, aku yo lanang. Engko lek dirungokne wong ra oleh ra pantes. Sabar dhisik. Turu nek ngarep ra apa-apa kan kemulan gawe kasur empuk. Enggak apa-apa to? Enggak apa-apa. Ndang dintekne